iki, Pak No. Beh. Terus ditutune bathukmu iki, Dik Mindul. Wong kon njikune senjata iso dijikune ikan lumba-lumba lho. Jemparing kuwi lho. Galinoe pancen ladi-ladalane wangel ram. Engko lek kadung pegel susi tak kon golek begenggek liya. Tenan. Beh kok suwi ram roh jemparing ora ta sampean iki, Dik Mindul. Iya, Pak No. Nyong. Pak No, kok nyang dhuwur piye to? Kae lepo sih? Beh, menengo. Iki aku sik ngetokne japa mantra ganggu wae. Wah, talan ngono dijapani barang. Alhamdulillah mekan Dik Mindul. Sik to, Pak No. Wong loro winku lek mati terus piye? Saman sing tenang ae. Ki genine tak setel kalem. Dadi kethek loro winku ora sampe mati, paling setengah mateng tok. Walah ngono ya, Pak No. Lho, tenan to Dik Mindul. Garangane sik urip ke lho. Pancen persis garangan ya, Pak No. Beh, dibake sampean to, Pak No. Nyapa omahku kok mbok bongi? Menusa kaya dapuramu wis ora patut urip. Sing bener ya dilenyapkan dari muka bumi kuwi. Beh, jane salahku apa to, Nono? Bangetan kowe iki. Walah Pak No, Pak No. Kok sampe metu tolong tapi aku iki. Aku calon mantumu lho, Pak No. Dapuramu kaya ndak salome ngono ki blangkrah apa? Bongko pisane kono karo gendut. Ya ta Dik Mindul? Betul, Pak No. No, kowe kok lancang to, No? Nyapa lawangku kok merate?